Kang Bagong. Inggih, Mas Dalang Dipuk. Alah, ora nyono, ora ngira aku petuk karo kowe. Luar biasa teng daerah Magetan. Kruwe Magetan, Kang. Iki wonten dalemipun Pak sapa kuwi? Lah kowe kuwi tekokne kene kok ora ngerti sing kagungan. Oh ya tekaku ki ya telat lho dadi rong sempat kenalan karo sing di omah. Pangling aku Kang niki ngeten para tamu. Niki kondang pelawak kondang kaluka iki tunggale Pak Yuda Ngawi kok ora usah diomongke. Nek lah mergo ben ora pangling ngene macak. Nek wong kene iki mesti wis apal. Karo aku nang kene mergo aku tau digrebek nang kene. Perkara bandar dadu. Ah iya. Alhamdulillah wa syukurilah nikmatilah. Niki keluarga besar saking Pak sapa? Pak Andi Butati. Pak Andi Butati sampun kepareng netepi darmaning sepuh ndhawuhaken putra putrinipun Mbak Diana Novitasari. Mbak Diana Novitasari kalian Mas Aldi David Prasetyo. Mas Aldi David Prasetyo dipun dongaaken mugi-mugi anggenipun kagungan kersa purwa madya wasana pinanggih rahayu wilujeng boten kirang samudayanipun cukup ngarep turah mburi Allahumma amin. Allahumma amin. Desane pundi ngriki? Menika Kruwe. Kruwe nggih. Kembang jambe kembange menur wong sak kruwe kabeh panjang umur Allahumma amin. Allahumma amin. Nandur dele nang tengah sawah wong kruwe kabeh uripe barokah Allahumma sehat kabeh. Ngene Gong sing rawuh iki ora wong kruwe tok wong Jombang golekno. Oh wong Jombang. Iya piye? Kembang gedang nang tengah sawah wong Jombang kabeh padha berkah. Amin Allah. Nandur gedang taleni kawat. Kok iso to? Wong sak Jombang kabeh padha sehat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah mantene ya wis dipanggihke kanthi sarana adat. Adat agama budaya negara sampun dileksanakaken. Agama lewat ijab kabul lumantar Bapak Naib sudah sah untuk agama. Kowe biyen dadi manten ya ditemokne kaya ngene iki. Ya ditemokke tapi sing ngiring ki beda. Lah sapa? Hansip. Lah aku ora kena grobyok mau kok iso. Iya. Negara catatan sipil sudah mencatat bahwasanya mereka berdua sudah dinikahkan dengan sah. Kowe ya ditemokne pas dadi manten digrobok ki temokne ning Taro Pak Gum. Ora, temokne ning perapatan terminal kono lho. Wong kok iso ganggu nek ngomongnya manten yo ngene. Aku ora ngerti lehmu dadi manten mlakno tekok kok. Dik meng manten balang-balangan nganggo anu kowe ki yo nganggo balang-balangan. Gak nganggo boto, dadine bojo ki raine sak maratuane ajur ketok anteme boto. Kowe kok nek tak pro lho sesuk. Aku mergo mantenmu ora roh kok. Lah iya, terus teko apa neh? Kowe ki ya dinggoni keris. Ora, apa? Pacul dadi tuamu tak puwat sitok-sitok jeruak jong raine go nang puskesmas kabeh. Iya, aku ora tekok mergo aku ora pas dadi mantenmu ora roh. Lah iya, kok iso. Engko piye aku manut mulai bareng. Ya wis ngene iki ae kok piye? Nanjakno penyanyi apa? Penyanyi mbok tonjo kaya wit menyok mbok tonjo. Wah, angel iki. Aku omongan karo wong aku angel. Maksude angel ora usah digarap. Wes. Apa? Maksude penyanyine iki didekno. Lah kowe ora iso ngadeg dhewe ngenyek, berarti lempok berarti penyanyine. Aduh, tak suwek-suwek raiku lho kok. Raimu. Kok iso. Catatan negara, agama, budaya. Lah budayane piantun Jawi nggih ngeten iki. Niki penjelasanipun ingkang kagungan kersa menika jane ora perlu ngeten iki, Pak. Sing penting dadi manten niku A B C pun rampung. A B C. Cekak aos mawon. A tegese A kuwi mesti ana artine nek kowe. Ya nono. Apa A? Anak loro kudu padha senenge, padha tresnane, padha keyakinane. Ha iya wong kuncine utawa pawiwetane omah-omah iki seneng ora kepeksa wong loro kudu tunggal. Terus B. B apa B? Bapak dan ibu harus merestui.
Kuwi mesti nek ora dianu ya digrebek kuwi kowe. Terus kebatusane C. Cukup dibawa ke KUA. Loh, ngono. Dadi ora ribet-ribet wong dadi manten. Lah engko ora ribet ya ora nekakno kowe no kok ya. Lah iya, rumah wong walimah ki kudu eneng pestane ning dare kok eneng mame kok kuwi udah. Lah kaya sampeane dadi dalang rumah saku ya suwi meng mau. Dadi dalang ya cukup ABC rampung lho Pak asline. ABC ini dalang apa? Halo, ABC ini dalang ya pisana tetep Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah B ini bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Lah C cukup sekian dan terima kasih. Mulai berung kali Pak Misran aku nek ngono kuwi tok kok. Ya alhamdulillah wonten penyanyi, wonten campursari Padang Jinglang. 51 musik saking Lembean Wetan. 51. Oke luar biasa, berarti aku kuwalik. Dek bengi leh kutuku 15. 80 ya metune. 80. Lah berarti togel Pak polisi jenengan cekel niki. Ora aku mau ngrungokne ngomong ning Pak. Enten vokalis Caca Kali dilanjake. Kersane suasana ya Mbak Elok sampun kalau sing sisih. Ayo. Sapa ki? Duet. Mbak Elok sing kuwi sing kurang jemek. Oh ya Mbak Elok. Nah, iki Mbak Elok iki. Wi. Elok pelem apa elok nang ndi? Kepelok ya. Elok jenengan demanten. Mbak Elok ora sah wis ora duwe apa-apa. Lah justru mobil entek kadol. Karek tumpakane win elek ijik ora. Menengo lambemu. Kene kena gerop yo kena 15 juta ra ngrasak kowe iki. Ya aku ngerti nasibmu kok. Derek tepang gladi wanuh Mbak Elok naminipun sinten? Kula 51 musik. 51 nggih. Berarti bolongane 5, anune 1. Lah wis tunggalek kalih mengki bercabang. Oh iya. Modele kok ilat kadal bercabang. Rumah saku. Nggih. Jenengan kok akeh menilate. Ilat akeh nggih. Bercabang maksud kula. Oke, bentar riasan Bagong iki yo ngene iki. Lah ya lambene kok. Kok kono kabeh lambe kabeh teko ya. Oh alah Mbak sampean entar yo golek pangan yo sak rai-raine yo ngono kok lara iki. Woi ayu-ayu juwera rambut. Lah justru juwe niku sing digoleki. Tamu manggo tamu wong wedok kuwi lambene loro. Tenan. Nang wong iki tanah sing donya rusake itu karo wong wedok kok. Hah? Lah teng napa? Beda karo wong kruwe nek wong awi wong wedok nyeneni wong lanang ae. Oh lek teng Jombang mboten Ibu. Teng Jombang niku Jombang kalih Lemben niku tiyang setri wedi kalih wong kakung. Nek niki wong awi kalih kula niki senengane ya kuru awake pergo diseneni wong wedok. Ora, aku wis ora wedi karo wong wedok. Lah sebabe? Lah bojoku wis tak pegat karo. Iya bojone mulih. Loro asmara Mas. Loro asmara duet Kang Bagong karo Elok ya. Karo ngrantu. Manten Mas manten anggenipun gantos busana. Iya. Mangke niki mangke wonten Prahmen Bambang Cakil. Bambang Cakil taksih wonten Prahmen Bambang Cakil. Pokoke ditunggu mawon sampean kok wonten. Delok. Ngene dawuhe Mbah Muhammad anu sinten wau kang Jombang. Naim. Sok sapa sing nekani ana ing Valimahan, siji urung dahar, loro urung diwaske salaman karo manten, telu donga mulih arek disereke rejekine 40 dina 40 bengi. Berarti wong nggonake seret ya perkara Mbah. Iya nek teko mantenan urung donga wis ndok mulih. Sing penting berkah donganipun tumangke temanten muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Loro asmara cahya. Sida to niki. Senden kaya banci ngenteni gendaan. Sik ceramah ya aku tak kaya ning film India ngono kalau totok maneh ngenteni ngono ka lho. Wong kowe ngerti ngene, nek wong India nek ngerti wit kan nyanyi Gaimil Kiya. Gaimil Kiya. Kok jenengan ora kaya wong India? Iki wae nek cara film kono to, nek enek wit gedhe mesti do nyanyi ngene-ngene. Beda karo wong Jombang karo wong Krowe kene. Iya. Nek ngerti wit gedhe mesti nguyuh. Kowe ketoke sampean dhewe ketok ora ngajar aku nek kono lho. Nek gone buke sapa iki sing daleme sing go dandan mau Bu sinten? Lah tuku. Mbah aku dhewe ora roh. Kamar mandine. Kowe piye? Omahe piye? Kamar mandine apik keramikan, Pak. Sayange siji. Apa? Jedenge renek jiduke. Lah wingi terus piye? Ya terus disower kok Lho, iya, lah terus aku kan ya wong desa ora Jawa. Ki engko nek wawi piye ngerti ono tak celukne mak lup. Sik. Wesing ning kono ben. Aku gre. Lho, wis sumpah, wis ora. Bedone karo dalem. Ya piye?
Wong terusi wong. Yo ndak ngono, heeh. Kosek to gentenan ngomong. Iya. Wis gak sida nakno. Kae panasen kae lho. Lho. Sida nyanyi. Sida iki isis to nek ngono ki. Isis lho. Lara asmara ya. Lah batinmu pengen gonceng aku kok. Oh alah kulit kok iso. Ngono ki nggon aku kulit lu tanggo bem kendang. Kok iso rumah. Kulit sapi apa piye? Pelok enem sak pira? Iya. Tak bawa sik lho. Ada. Nah. Aduh Nyai dengarkanlah. Ngene iki lho dadi Bagong iso gandeng penyanyi kuwi gandeng apa? Ya ora. Aku aja mau jak mencolot. Aku mbok jak glundung. Aja nyolot nek urung bar. Engko mbok inggati ngene engko. Iya tak dhisikne sampean. Cintaku tulus dan suci sama-sama stile nang cepakne Mas. Nyai. Stile dicepakne Mas. Iya toh. Elektron kowe oso. Genah elektron sing karo sapa? Campur sari ngene iki ra mblithuk to asline dikek ngene iki mblithuk. Ngene iki lek muni yo niki campur sari balgedas elektron lho. Ayo gonge nganggo sikil. Kowe ora tak sangoni mulih. Ora sangen ra apa-apa. Lah wong duwe gaya asline kerampokan gak krasa. Ya termasuk ngerampok awakmu. Lah iki nek ora cukup lho ki 50 juta. Piye rumah samu? Langsung aduh wong manis. Lho ya to, aku ora kon tak kon nyiapne to. Sedene siapne Mas. Aku ki wis paham ngono kuwi. Wah aku dikira keminter. Kita itu berharmonisasi dalam bermusik. Ngono lho. Sabar kok boleh marah-marah. Kok tua lho, kok tua. Aku ora marah itu wal. Innallaha ma'as-sabirin. Artinya wong sabar kekasih Gusti. Paham ora pucet aku dalil kowe. Lah iya. Iki nek ngetokne dalil lho. Kirane dalil apa nyanyi iki? Nyanyi Oh nyanyi. Stile mengapa?